Pun mingkem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tak ngomong mang mireng ke? Nek kalau ngomong sampean meneng. Nek kalau ngomong sampean ngomong sing di rumah ke omongan ni sopoh. Nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, iladi kolakol insan alamahul bayan. Astamsu wal komaru bi husban wa najak yasjudan Nek ono wong meneng kubungan kok ora mudeng lho Ora oh kok kubungan nggih Eh bocake aja gocek Kowe cedhak kiai kok gocek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Iladhi khalaqal insan Alamahul bayan As-samsu wal komaru Bi khusban yasudan Asyadu an la ilaha Illallah wahdahu la syarikalah La khawla wa la Illa billah Wa asyadu anna muhammadan Abduhu wal -rasulu, wa rasuluh Wa khabibuhu wa اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'du waya ayyu al-hadirun qalam wa ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minas syaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wasiiqalladzi nataqarrabuhum ilal jannati Zumara katang ida

minal jannati khaisu nasya upanikma ajarul amilin Ambahu akbar wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin Amantu billahi sadaqallahul adim Kalau tak ngomong mang mirengke nggih nek pengajian iki mesti omong-omong. Ning nek omong-omong urung mesti pengajian. Sing ajeng kula genake jenengan ngundang kula niki ngajak pindah omong-omong napa ngajak pengajian. Nah, nek ngajak pengajian kula purun ngomong tapi jenengan ampun ngomong nggih. Kyai ngomong, santri ngomong. Bocah cilik-cilik Gojek, cek niki terus entuk ganjaran kok ngendi nggih yeah. nggih yeah. nggih tak uluk salam jenengan jawab nggih yeah. nggih sing jawab sing duwe lambe yeah. panganan tak kok salam ra jawab assalamualaikum <laughs> <laughs> jenengan nak gamane napa <nopo." laughs> nabi ne Kula mangke maulut Nabi wonten mriki mboten ajeng nerangke riwayate ning nerangke manfaate nggih. Nggih. nerangke riwayate ning ajeng nerangke manfaate. Jaban ngaji kan entuk panganan to? Nggih. Ye. Yeah. Kowe takon urunane mira, Niku namine takon riwah. Yeah. Ning ngaji entuk panganan niku man faat takon riwa ya ning takon man. manfaat sekte waktu nising Kat paling banter sak jam kurang seprapat. nggih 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 kula tak ulun salam nggih nggih asalamualaikum jenengan agame ne nopo islam nabine nabi ini? remen de nabi muhammad wis tau weruh wis tau petuk wonge wis tau krungu suarane. Yeah. Lah kok iso muni senengki ki terus caramu seneng ki piye? Mikir to. Petuk urung tau, weruh urung tau, meneh salaman urung tau krungu suarane wae urung tau lah kok iso muni senengki ki terus caramu senengki ki kok ngendi? Nek bab ngono aku ya ora ngerti ri, ngoten ta? Yeah. Nggih. Menggondang para kon ngandah nek teka nger ti nek bali pengajian ditakoni kan iso ngandani pengajian iki napa ta kulak ilmune para kiai nek jenengan santri ora tau melu pengaji yen berarti ora tau kulakan yo ora dodol wong ora kulakan kok dodol dodol kok ora kulak nggih jenengan agamane napa Nabine. Uh, Jenengan rem denak Nabi Muhammad? Ben. Wis tau weruh? Wis uh, tau petuk wonge? Uh, Wis tau krungu uh, kok iso seneng terang nori ngono ta? Uh, terang Terangno ngono ta? Uh, terang Terangno ngono ta? Uh, terang ta. Uh, Menurut ilmu seneng nggih. Okay. Niku dibagi loro. Senang pakai mata kepak. senang pakai mata rasa nge. menungso moto karon duwe rasa berarti saya senang sama kanjeng Nabi tidak pakai mata kepala tapi pakai mata ra saya menggerakkan yang maha kuat saya tidak semua manusia kecuali yang ingin masuk surga ngono yeah. <laughs> barang siapa ingin masuk surga juga kok tidak kenal kanjeng Nabi Moka mat bangante tino kiamat jorai soto kok ah hmm. gen gen jangan neng ngaji anten banten alam najalahu ainain walisana wasafatain wahadainahun najadain gen Quran anten banten gue <tik> emang banter suarane ne orang ngerti karpeok So kan urung ngundang para kiai. Kan kok nganti mati kowe kan ya ora ngerti ya, Ri. seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepa, la tapi pakai mata rasa, sayang menggerakkan yang Maha kuasa lewat paramalae, kat ngobahke atine menung, so kon kenal Kanjeng Nabi Muhammad. mah kan ding lakoni sa, layo sune nikmati entuk syafaat. Yeah. Galo burung ngono omongane Kyai kok Semarang. Yeah. Nek ndelok wonge ngono ya tuwa. Yeah. Tapi omongane iki cek cetho. Yeah. Mudeng napa gendeng? Yeah. Nah, nek kerep ngundang kula nggih mudeng. Nek kerep ngundang kula nggih Udeng, undang, gendeng, ke? Ke? berarti kula seneng Kanjeng Nabi Maha ma tidak pakai mata kepak pakai pake mata, mata ras sayang menggerakkan yang maha kuasa tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga niki tatanan sarek At. nek omah nek sing mimpin Kanjeng Nabi mah namine umat. Nek sing mimpin pejabat namine rakyat. Nek pejabat mimpin rakyat nek Kanjeng Nabi Muhammad ya mimpin umat dok kon salat sup ben diparingi syafaat. Ngono ya riya. Saman ngedhi klorewangi medun ngeten iki. Aja mung ngerti wone ning ora ngrungokke suarane tok ah. Hmm. Wong iki ra penting. Rak penting. Tapi sing penting iki suarane. Angel ah. ah, kandhane namung. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. <tuh>, Asalamualaikum. Waalaikumsalam. <tuh>, <tuh>, nabi Muhammad, mah mesti ngrembug is, lan mesti ngrembug mes. Jain, sholat, yeah. Nek ngrembug salat nggih. Nek ngrembug sushi-susan tindrembug badminton. Nek ngrembug Muhammad Ali ngrembug tinju. Nek ngrembug Maradona ngrembug bal-balan. Nek ngrembug Anom Surata ngrembug wayang kulit. Nek ngrembug Bal Cina kroncong nggih. Rembug kiai ya pengajian. Mosok kiai kon kroncong-ongan. Mosok kroncongan nggih. Ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pernapir mamang ngrembug masjid Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <tuh> Jenengan agamane <ini> napa? Islam. <tuh> nggih teng masjid. Nggih. Nggih teng masjid. Nggih. <tuh> salat napa liwat? Salat. Kaja ngapunten si Kiai lho. Salat napa liwat? <tuh> Lepas. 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 nek salat niki mesti liwat. Ning nek liwat guru mesti ngerembuk kanjeng Nabi Moka mat kudu ngerembuk masjid karo sholat ngerembuk Nabi Moka mat kok ngerembuk bal-balan Assalamualaikum jenengan agama ini apa? kita masjid kita masjid saat jenis kelompok ini aja ngerembuk sholat antar masjid tapi jurusan masjid kali sholat kalau dereng mudeng lah timbang dereng mudeng kalau melu sholat kalau tak mudeng renem bi sholat kalau tak takon sing jawab uang kudungan sekit jumlah kayak banget bu yeah. madep rene to ya allah angger diundang ke kia itu kok minggir kabeh bu yeah. masjid kali sholat di sebudi Masjid kaleh salat dhisik muni, salat. Titik. Wong wedok ora kena bolak-balik. Mas, kelompok kupluk ireng. Dimudeng pekendeng. Matur rene. Antri ramudeng. Masjid kaleh salat dhisik muni, Pak. Salat ngendel wae kowe. Ora Sing duren duren sing roti roti sing biyen biyen yeah. sing saiki, saiki. nek njenengan ditakoni masjid karo salat disenji di jawab dhisik masjid salah jawab dhisik salat salah soalen jabamu ra mikir ketoro cepet <laughs> la wong cepet kan kancane setan yori <laughs> sampean salat rukuk sujud dengklak dengkluk niki mboten salat niku setan dengklak dengkluk nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik njawab dhisik masjid salah jawab dhisik salat sah lah soalen jawabmu ora mikir buktine cepet wong cepet kancane setan pro no spray masjid karo salat dhisik trangkep mboten trangkep nek takon ditakoni masjid karo salat di senti sampean genti takon lha kowe takon ngendi nek mekkah dhisik mesjite teh, are debat rene dalik aja ngrasani pengecut kowe nek mekkah dhisik meji tening nek indonesia ya dhisik salate to langsung salat akeh we masjid durung gawe kok jen urunan golek tanah wakaf kok pun nemtan nek Mekkah niku ayat saring at nek Indonesia ayat masyarakat anggere ana no masjid mesti ana wong salat tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad pripun sing arep debat rene bali ojo ngrasani pengecut nek Mekah dhisik mejite nek Indonesia dhisik sa so, nah ate subkan landi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram iki mesjite iki wis ana ah. nek Indonesia sing salat wis ana mejite urung ana kek golek tanah wakaf karo urunan sing duren-duren sing roti roti, sing biyen, biyen, sing saiki, saiki nek balik pengajian di tekan masjid karo salat disendik, kue genti takon, lah kue takon ngendi? Niki kula ngil muni kiai duri asri. Assalamualaikum. Jenengan agama nih apa? Kita masjid, huruf masjid pinter, meneng meneng. Huruf rumah makan ya apal. Kudungan keplo neng masjid amben dino kok masjid kok urup masjid ra ngerti ora ngerti kok neng masjid neng masjid kok ra ngerti di bojo kok ra ngerti nek kuwi bojone wong lanang opo kuwi duwi lurah kok ra ngerti nek kuwi lurae Assalamu'alaikum. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadikan agama ini masjid. Masjid. Huruf masjid ini terangkan atau tidak? Terangkan. Terangkan atau tidak? Terangkan. Terangkan atau Huruf masjid niki papat Ya Allah. Mim. Sin. Jim. Da. Lama ini berapa? Di balik komburi. Sip, sip, sip. Hasil wong pengajian iki napa to, Bu? Mau rene ora nger. Tidak dinger, timorene ora salat dadi so, salat morene ragu dadi mantep to kok. Ah. Pengajian kok mau ngelek dadi wareg. Apa iki warung ya Allah. Hmm. Baleni mim sin cim da lambene ubah kabeh mim sin cim niki singkatan sare at pulangane kanjeng nabi moha mat utusane sing gelar ja gadinge notum mat ben nglakoni iso lak sok ben tanpa cucur keringat Jenenge kan swarga ya Apa-apa ana tapi ora usah nganggo raka ya Ri. Mim, sin, jim, dal. Bareng. Mim, sin, jim, jim dal. Nek jenengan mahfirah niku ora nganggo mim to. Sipate menung Pangrumangsani Kon kokean konjaluk panga marang sing maha kuasa sedina ping omah gendeng sapana no abot tenteng lakono? nos nyawane santri jepok ra pisah karo ra go dipikul tonggo pitung pcs sing ngeterke lunga kowe kan wis mambune gandane swarga ya Iya ya rek. Ma firah bareng. Sipate menung. Pangrumangsane kokean. Penjaluk panga. Sedina ping Omah gendeng sapono. No abot enteng lakona. No muga-muga santri jepo rasane nek nyawane lu. ngati petok karodo, ngaya dituntun mlebu suarga, ngono yori iya. Maaf enggak, bu, maaf pak Kalau oke ngomas setengah papat, setengah papat, setengah. Dugi mriki jam songo punjul seperapat. Lah kalau keng Semarang jam papat dugi mriki songo seperapat niki Kula langsung njujug mriki napa wonten sing metuk dipikir saya dijawab. <tuk> Enten sing metuk napa langsung mriki? <tuk> ya nek ora ana sing metuk aku kan kesasar. Aku kan kesasar ya rek. Ya. Lah wong ana donya wae nek ora ana sing metuk iso kesasar. Apa meneh lungane nya? pisah karo ga kokean okay do saya so, dekne ne langsung kesansar neng neraka. Lah nek wong sepa ora neraka, aku sebagai kiai kan ora lilo yori. Kan ora ni yori. Kan ora lilo yori. Muga-muga sing teko niki ahli surga. Wong ma amin. Rasa sang rasane peng barakay aku aku bar aku kae aku tekan setengah 11 thok terus balik mbok anggep aku kabeh mau aku kokean nggih me maknane mah nek menungso karo menungso niku jenenge salah nek menungsa, karo aparat niku jenenge melanggar nek menungso karo sing maha kuwasa dosa ya Allah hmm. <tip> Lah wong wis tuwa kok dosa ora ngerti salah ora ngerti melanggar ora ngerti patokane loro padha geleme karo ra konangan ngono kok kupluan ya Allah wang ora konangan kok dosa. Wong padha gendeme kok dosa. Nek menungsa so, karo menungsa so, jenenge salah, pirantine ngrampunge salah namine kalal bikalal Nek menungsa so, karo aparat jenenge melanggar, pirantine dirampunge ning pengadilan. Nek menungsa so, karo sing maha kuah, sa so, jenenge dosa. Sa so, terus piranti Engge nggudados iki pirantine iki apa? Yone aku ngerti kan orang ngundang kowe Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Rukun Islam pinten? Salat sedina sepangi ping pinten? Dasar negara pinten? Lah sing mbok ngerteni iki aja kuwit ya Allah. Hmm. Pengertian orang-orang. Rukun Islam, lima. Dasar negara, lima. Shalat setiap hari pemimpin, Alat penghapus dosa ini tidak lima. Maksudnya aku. alat penghapus dosa lima trangkep mboten nggih trangkep mboten nggih satu penghapus dosa harian namine salat kondi bu ka masjid napa salat salat ki apa yes kaya wingi kuwi salat itu alat penghapus dosa harian tangi sujud sampean kan donga to rabbik Perli maknane nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri saiki aku dadi nger ti ben saya mantep jroning ati ben gampang dipengaruh wis nek mati ya ento syafaat Kanjeng Nabi Nono yariyah Mem niki maknane mak penghapus dosa harian namine salat. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan. Ya Allah. Pandhita kok macet napa Jumatan. Paeda Jumatan apa kaya wingi kui umume kene ngono. Niki penghapus dosa mingguan namine Jum. penghapus dosa tahunan namine siam bulan ramadon penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji penghapus dosa setiap sa rasah ngetok ra gatrimo nggah pei lan yo namine istighfar istighfar yo iyo yo lambene opake استغفر رب البرايا أستغفر من الخطايا ربي زدني علما في ان ووافقني

iya'u haylal yu'u iya'u haylal yu'u fi ra sipate menung so kong krumang sani kokean so jaluk pangang marang sing maha so sedina ping sedina nyawa dipedok karo donga wong jepo robin mlebu swarga Nah, jenenge ngundang aku ki dungane apik-apik. Tapi kok wong kene kok arang-arang ngundang ya, Ri. <tuk> Memaknane makfirah. Sin iki maknane sakinah bareng. Sakinah. Tentrem ing mah. Nah, wong ahli ngibah sikil ngidak saja batuk tibon dhuwur lem bibir selalu basah dengan alhamdulillah sebelum jadi jenah ya walaupun rupiah jarang masuk ke rumah hatinya susah tapi kan masih punya alfatihah yori iya <tik> yori maaf ibu maaf pak ibu Sapi, wedhus, kebo niku kewan manut napa galak, Bu? Bapak-bapak ge bapak, tak takonane. Sapi, wedhus, kebo kewan manut napa galak, Pak? Manuk. Kok ijek mbok cancang maksudmu apa? Ayo, ngomong. Wedi Melayu, mlayu to? Wedi ilang to? Nggih. Saiki kelompok kudungan. pong pak aku njawab wedi nek mlayu wedi ilang wedhus kebo sapi kewan monor mbok cancang maksud e apa ora ngerti kowe dicancang ki maknane ana sing duwe ya Allah hmm. wis tuwa kok ora mudeng nyancang lho nyancang kok ora mudeng sampeyan hewe wedhus ora mbok cancang ucul tanggamu takon kae wedhuse si sapa maksute kula nek nyancang wehus nganggo dadung nyancang wong wedok nganggo buku nikah, nyancang nyowake nganggo salat ya Allah. bahasa alqurane hab lumatin <laughs> hmm. ku angel temen to kandhane. Nek nyancang wong wedok pirantine ni buku nikah, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang penduduk namine KTP nggih. Nggih Nyancang nyowo ya jenenge salat kong sampeyan muni ina salati wa nusuki wa ma'ayya wa mati Ayo ngomong. Ngomong. so nek kowe mati ora salat tekan kuburan malaikat takon kae nyawane sapa ora iso mlebu swar go langsung dibukake neraka aku ora li nek santri Jeporo mlebuna neraka ayo ngamang dalik pengecut memaknane Biro. Siniki maknane sakinah, betul? Sakinah. Tentrem engmah? Engmah. Wong ahli ngibah? Engmah. Sikir ngidah saja? Engmah. Batuk tibundur nah. Bibir selalu bah? Nah. Sah dengan Alhamdulillah? Nah. Walaupun rupiah jarang masuk ke rumah. Nah. Tapi kan tetap Alhamdulillah yori. Bandane raga niki arta, bandane nyawa kuwi donga. Wis mlarat ras salat kuwi jenenge lengkap. Mati ya bingung ke malaikat nggih. salat. Terus enak iki nang ngendi ya Allah. Wow. Hmm. Memaknane magfirah sin maknane sana. Nah. Runga ke, ngonira ke. Sengisa santri ojon di Santri ojon di Makmum ojon di nah, Rakyat ojon di nah. si peja? Uri pe ayem, makusek. Belandang, wah, eh. Setekah anda ini pengen di rumangsa so aman dununge rasa tandayan iman sabar nrimo na pas pasan kabeh kabeh dinakdir saking dan kabeh yo shalawat ya Rasulullah umma salamun alaihi salamun alaihi ya ron dihas di akalati ira talami ya ohe ya ohe nuju jiwa ban tersithik ya ohe nuju jiwa uripe ayam uripe ayam aman dununge rasa rasa tandayen iman tandane iman sabar nrimo ana san pas pasan kabeh kabeh tinadir saking pangeran kabeh Gus Dur kok ngajak santri uripe ayam Mboten ngajak santri uripe seneng Bedane ayam kali seneng enten pun dibu Domblong rok Gus Dur ngajak santri uripe seneng Ini ngajak santri uripe ayam Lah bedane ayam kali seneng diterangkan mboten Apa trangkep sok mbeng ngundang meneh? E Bedane ayem te karo seneng trangkep benten. Nek seneng niki sifat donya, mata ulgurur ya Allah. Nek ayem niku sifat akhirat kanggone wong sing nglakoni salat tandane omate Kanjeng Nabi Muhammad. Amat mula Gusdur ngajak santrine uripe ayem rumangsa aman. Lek aman kan sebab duwe iman. Wong nek ora ndek iman ya somben diobong ya Ri. Ya ya Ri. diobong aman? Kula tak takon nggih Bu. Kampung beriki, kira-kira wong sugi, mboten salat enten mboten Nah wis nak wong eneng kene ya Wong sugih mboten salat mati mboten Amin Sing layat citik pake akeh yo jenenge pusaku kowe Wong melarat salat enten mboten Mati mboten Sing layat citik pake sitik ngomongmu oh, tak keplak sisan kowe tras wong kampung kene muni angger wong sugi, senajan ora salat mati sing layat akeh wong kampung mutusi jarene wong kampungmu sing mati ape jare pe sing layat akeh angger wong ora duwe mati ning salat sing layat sithik jare wong kampung kene sing mati elek jare sing layat sithik seolah-olah hukume wong kampung kene ape alone jenazah ki tergantung sing layat lah kowe nek ora ngerti aja ngandani ya ya kowe menyakitkan hati kiai sakit tuh di sini ya kowe aja ngenyek ora duwe sing salat ya rungokno lah wong suki ora salat mati sing layat akeh Soale bolone dosa ki akeh ya Allah. Hmm. Wong oh, ambendino ora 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 leren campur wanita ayu kok ya. Ha soale kan duwe dhuwit. <tik> lah wong melarat sing lakoni sa. La dima, yat sing layat cithik aja mbok arani elek. sik tek ki urung mesti elek wong salat karo wong ora salat ki okeh okay wong ora salat kae yape wong jamaah karo wong ora jamaah ki okeh okay wong ora jamaah kae yape ayo ngomong ayo ngomong wong pengajian niki mpun akeh tok tapi sing akeh okay, sing ora pengajian kae yape aya ten ten pak aku ra waton ngomong tapi aku ngomong nganggo waton aku kiai ya Ya Layyaku ranaka takallu fulazi nakafaru filpilat mata unqul wahum jahannam wabisalmihat Hah sing duren duren sing roti ati sing biyen yen yeah. saiki ape alane jenazah ora tergantung sing layat sing mati salat apa ora memaknane magfi. rasin maknane saki nah ji jan nah dal maknane esuk dina diangkat derajat mergo salat entuk sapate kancing nabi mu amat Heis, nek kayo ngeni kurang ceto kono, Gulea kiai seng lewe ceto. Nek kurang tuwa kono, Gulea kiai sing luwih tuwa Ula umur bolong puluh pak, Raksa barangan iya. Wolong puluh. Wolong puluh. Wolong Memak nane mak, Iroh. sin maknane sakinah jim maknane janah, dal maknane dungkake derajat niki maknane mim ditinggal ngono kok sing ngono ya Allah aku ki momong ki ora enam, ora bocah ora kabeh tak momong ojo ganggu kesehatane wong kok wong ngaji to mim sin Hai memahfirroin maknane sakin Jim maknane janak dal maknane duga kedrah zaking ngrembuk meji inam wawa malaika tau yul ya Ayu haladzina ama Alaihi was taslima nek wong salat mesti maca shalawat. ning nek wong maca shalawat urung mesti salat nek kiai mesti santri ning nek santri urung mesti kiai nek haji mesti umrah ning nek umrah urung mesti haji nek wong nikah mesti kawin ayo <laughs> <laughs> ayo kowe ngomong wae Sandriku puluhan anak kawin pinggir dalan. Ngono kok nyang masjid ya Allah. Hmm. Nek nikah niku syariat, nek kawin ki maksiat to ya Allah. Hmm. Assalamualaikum. Jenengan agame napa? Islam. Nggih te masjid. salat. Lah sedina sewengi nek jenengan salat niki maca selawat ping pinten kelompok kudungan sik jawab. Ngomong. Jeneng agame napa? Nggih salat. Nggih salat. Lah sedina sewengi maca selawat ping pinten bener ora kaya dia, hadiah salah rata sengne ngomong ping pinten Bu? Ping pinten? Ya Allah. Angka paling gedhe pinten? Angka paling gedhe pinten? Donya sing duwe wali, Indonesia wali pinten? Simbole NU onten bintangé pinten? Simbole NU onten bintangé pinten? Jenengan ngertine telu tok ta, ta? Telu tok ta? ta? Sok nek mati ki sing mikul wong telu apa papat? Nek wong telu jumplang ta? tak tambah siji selawat aja nganti kurang saka ping 9 sedina sewengi awu amin. amin Maaf pange sedina sewengi ping 9 niki diterangke napa ngeten pun cukup diterangke napa wonten niku diterangke napa pun cukup ora diarani salat nek ora atahiyat Ora diarani at nek ora maca sholawat. Tak beleni nggih. Ora diarani salat nek ora atahia. Ora diarani at nek ora maca sholawat. Subuh pinter kangat. Kale tahiyate pinten? Tunggal. Shalawat Angger takiyate siji ya selawat siji kok ndadak mikir to ya Allah. Luhur pinter kangat. Apa? Takiyate ping pinten? Kale. Selawate ping pinten? Kale. 2 1 kan songo to Pak ya Allah. Hmm. Hmm. sing duren duren sing roti roti sing biyen biyen sing sakniki sakniki piyayi mriki dongake aja nganti kurang nggonmu maca salat ategese kurang nggonmu salat inna ma malaikata yu salluna ala nabi Ya ayuhal ladina amanu sallu alaihi wassalamu tasliman Kula tak reng-rengen 2 menit nggih. <tuh> nek nah iso engko nirokno, nek nah iso menengo. Mergo kurang tresno. Wis terusno. Ndak si aku buntute sampeyan yo. Merho kurang terus no aku tak ngombe uripe ora nikmat banter Siikgammbang kejegur terus uripe ngaacak kancane sing tak jaluk Dijak selawat Nga keke supaya supaya tentrem atimu selamat mugah selamat Wong malaikat wae selawat. Nggih. Selawat. Ayo NKRI. Harga mati selawat. topat <tuh> oh niki ngrembug selawat ngrembug salat nggih ngrembug selawat ngrembug salat shal nggih nah sedina sewengi jenengan salat sing cedhak karo salat niki salat napa kalah mbok rene aku ngono kratem Salat sing wektune cedhak karo salat iki mahrib karo isya ya Allah. Hmm. Salat sing adoh karo salat wektune subuh karo dhuhur. Subuh karo dhuwur iki wektune ado nek maghrib karo ngisak wektune da kowe kok dadak ngomong ngono karepmu apa tori ya kowe ngomong wis setengah sholat lori aja sak penakmu dhewe lori <tik> santri-santri Jepara ben ora diarani kurang nggonmu maca sholat wat akhire uripmu orane wat gampang kena terse. saat sebab gampang temindak maksi Yat nek bar maghrib saderenge ngisak jenengan kula dongake maca selawat ping 12 Allahumma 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 mangke nek bar subuh dumugi luhur wektune dawa nggih ping 12 ben diarani kurang nggonmu maca lawat, mung nalika wajib ning ora tau nindakke barang sing. sunat Maka tidak kurang uripe kurang nikmat Allahumma Rang menit meneh Assalamualaikum Jenengan agama ini apa? Kitabnya apa? Kitabnya apa? Leh mundokok ngendi Ya meneng meneh Nek dokok Quran kita tiru gusdur Ya Allah Oh, apa-apa kok ora ngerti sujune yen ana wong akalakal ngundang aku <tik> nek ora ana wong akalakal ngundang aku terus ngerti muke sok kapan alquran qodim bareng banter sithik wahyu minul ya tanwa di

Yo ngene ri diterangke sisan supaya Quran temancep jroning dhadha dadi wong uripe mulya sok mbene entuk sapate Kanjeng Nabi ki terus dalane temancep ki metu ngendi ngono ri yo ngomong sisan Cepet ngono luri ki rebanane selak ngenteni tak keplak ndasmu luri Maksude kula nggih Nabi tak jak nyenengi loro. Seneng karo salat, seneng karo Quran. Aja salat ning ora tau maca Qur'an, tapi aja maca Quran ning ora salat. Maksudnya aku, sebab ora dirani salat nek ora maca Quran. Hmm. Lewat mata namanya membaca. Bareng siapa membaca mesti meli. Ah bareng siapa meli hat mesti mengi ngadhe besok di akhirat diangkat derajat iso jejer mbek Kanjeng Nabi Muhammad yari iya yari lewat telinga maknaning ngrungokke mulo nek ana kiyai ngomong kowe iki ngrungokke aja ngomong dhewe lewat mulut maknaning ngapal ke subha Nambah alhamdulillah masyakallah namba, insyaallah layuk kali pupuhunafsan ilawusaha sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok pekso sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok sampeyan mireng mboten Sapa wae sing wis kandha kesel, aja mbok bakso. Sampean mireng mboten? Santri kiaine ngomong apa? Nah, kowe ra rawane to? Ngomong kesel. Ya Allah. Sapa wae sing wis kandha kesel, aja bakso. Lah berarti aku kan wis kesel. Aja bakso. So, nek cek padha uripe taun ngarep undang aku tak kan rene setengah 8 nggo terus pengajian nggih okay? warahmatullahi wabarakatuh